Nah, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, tak sepil lo meja rias sensor iki. Nah, iki meja sensor iki ngekakne lampune ora ate-ate dipijet apa utawa dicetekne gak ate iki berdilambaikan tangan kayak ini. Ini ada 3 macam warna. 1, 2, 3. Nah, iki bahane saka HPL. Nah, iki enek laci-laci nih, full laci-laci ya. Enek 1, 2, 3. Iki. Nah, lacinya wis gawe iki, ril-rilan. Jadi senake pol. Nah, semewahe pol kok ngene iki. Nah, iki senek almari neh. Iki full laci. Nah. Iku ya senek tempat duduke, gak usah khawatir. Wis enek nggon lungguhe bunder. Nah, ngono bunder ya ta. Nah, iki regane murah ae. Ber 2 juta ae. 2 juta wis free ongkir lho. Nah, sedelan kok ngene iki mewahe.